Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kulo Yazid saking MTS Negeri 6 Malang. Kulo badhe wawancari jenengan pripun carane ndamel roti bakar. Saged napa mboten? Isa le, Oh nggih, nuwun. Atone pun jenengan ndamel napa? kanggo kepentingan keluarga. Oh. Napa jenengan saged jelasaken carane pun ndamel roti bakar? Carane nggawe roti bakar iku gampang. Cuman ya roti di diolesi sele kok ono macem-macem, ono sele nanas, sele melon, stroberi, anggur. Tergantung kepinginane mau apa kepengin sele stroberi ya diolesi sele stroberi, terus maneh ditumpangi roti maneh, mari tumpangi roti terus mari ngono ndukure diolesi karo mertego, nisor ndukur karo kanan keri. Terus mari ngono dibakar, tapi kompor aja gede-gede, kompore cilik ae. Engko lek gede-gede malah dadi gosong. Ya wis ngono iku tok carane. Wawancarane pun sampun rampung. Kulo lan rencang-rencang matur nuwun sanget wedale pun ganggu jenengan. Kulo lan rencang-rencang kulo badhe wangsul. Wis muga-muga sukses berhasil ya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.